malik peng pilot cemongi gue. Cekol cencaki jadi gacut kocok, gacut kocok jadi ontol, jontol jadi ontol sino. Rasa kau kian canggem. Iki satrioin. Waduh lali aku. Jadi ontol sino iki satrio nanti ya. Satreng Pajajaran. Ngawul canggem. Raden ontol sino durmo gati. Orang mundur, nekuk penjalin, golek dalan nyangkal putung. Konangan aku dati apa mudar sedangki mati ya. Namit pasang kaliman tabi tino bino ini lho duni dumawain tawang tuwang sinun sambun kini tenku lho wantun sumalen lho angur mini dateng sabdo pangan diko paduko namo ngemuti bilih wiwit injang ngantos dumugi sak mangki sanggiwang suryo sampun manjer wonten tengahipun paduka anak prabu ingestino sampun kepareng lenggah madaning datu loyo iwadini dereng wonten wiyosing pangandika paduka anak prabu ingestino malah katingal rengu pasuryan paduka kula nuwun sewu nggir menapa ingkang ngabdi kepatihan nandang kalepatan upamiya mekaten dosa menapa ing badhe kula sandang kula mboten badhe suwala waton paduka anak prabu kepareng amedhar pangandikan saha nedahaken wonten pundi kalepatanipun ingkang bapa ing kepatihan namo mugian datus neng kawuningan sangat angiman dateng asmo paduko jejeripun nalindro lenggah sini woko sampun katah poro kawulo nayoke ngeng saminga biantoro teko inggo seperiki paduko dereng kepareng amedhar pangandikan anak prabu sesembahan kulo monggo kulaturi pareng pangandikan ingkeng terwoco ingkeng bopo nedyo nganglungaken jonggo nilingaken karno Mastuti Sabdo Tomo Paduka anak Prabu Ingesti Nonggir anak Prabu Duryudono kula nuwun sewu nggir senajan ingkang bapa ing sanga lima semanten ugi andadosaken jibek raos ing manah kula bingung kodeng krana menggalihaken dhateng Paduka anak Prabu Duryudono ingkang sampun sawetawis lenggah madaning jampar ewadene dereng wonten miyos ing pangandika Paduka anak Prabu sawanipun ingkang bapa ing saka lima wonten negari Ngastina menika kapiji katimbalan dening paduka anak Prabu Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing saka lima, kejawi kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka anak Prabu. Badhe wonten dawuh timbalan menapa, nggir? Kepareng ingkang bapa nedya nyadhong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Namung ingga dinten sak mangke, wanci sak mangke paduka anak Prabu dereng kepareng amedhar pangandikan. Menapa wonten ingkang ginebeng saklebeting penggalih ingkang adamel kodeng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Upami mekaten monggo to, kula aturi paring dawuh. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing saka lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu saha angejung gumbala ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Oh, ingkang bapa ing saka lima nyadong dawuh nggir. Sampun ngantos kados mekaten mangke mindhak dados reraosanipun para kawula sak negari Ngastina ing atasipun paduka menika nalindra gung binathara lenggah siniwaka teka mboten paring pangandikan dipun antu-antu ya sing pangandika paduka anak Prabu dateng sangganing para kawula nayaka lan para punggawa negari Ngastina menika nggih anak Prabu Duryudana jagat wasisaning Ubathara Wayatur jagat yayi kula nyuwun pangapunten Gandeng sak mangke paman Harya Sengkuni bapa Durna sampun keparang amiwiti medhar pangandikan madaning Datuloyo ing ngestunipun ing ngraka mboten badhe wantun angrumin dhateng wasisaning Nalindra Ngastina namung gandeng paman Sengkuni tuwin bapa Durna sampun keparang medhar pangandikan kaselak nata ling raos munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina wonten menapa Yayi dinten sak mangke paduka Yayi Prabu keparang nimbali dhateng wisawanipun ing ngraka ing Mandura upamaya negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rerempon
tuwin wonten satu giling nalindro ing badhe anjungking kawibawan Paduka. Monggo kula aturi paring dawuh. Ingkang raka ing mandra nadyan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna, kula sagah minangka dados tagak tuwa ing nagari Ngastina. Nanging umpami wonten bab ing ngembet kalawan negari lan wonten gandeng cenengipun ngaran Kanalindran Paduka. Sawabe kula aturi pendhar pangandikan ingkang langkung terpuja. Kula nedya kangluwaken jangga nelingaken karna ingkang raka ing mandura nedya mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu. Nadyan kadawan minggah gunung, persasat mudun jurang. Menawi menika damel jar penggalih Paduka, kula mboten badhe silak Yayi, tartemtu badhe ngestu padha. Dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Handra ingkang puspita rum. Kasil ring samirana mrih om saka dong ko ngas kandanyo laras renaning driya wonten timbalan nggih Koko Prabu. Wonten dawuh Yai. Bapa menembah Durna. Kula wonten nanu timbalan Paduka anak Prabu Ngastina nggih. Dinten samangke sareng kula nyumurupi dhateng agelaring para kawula Nayaka lan Punggawa. Miwah lenggahipun para sepuh wonten negari Ngastina, pangraos kula. Pasewakan menika kadhi kula bibaraken. Lho, mangke rumiyin. Ingkang nimbali sawanipun ingkang bapa ing kepatihan menika Paduka anak Prabu. Teka Paduka paring dawuh ing mekaten nggih, krana sareng kula nyumurupi kathah ing para Nayaka lan Punggawa, kathah ing para pinisepuh ingkang sami lenggah madaning Datulaya. Saestu mboten dadosaken lejar raos ing manah kula, Yayi, kula wonten dawuh. Menawi wonten perkawis tu mulai kababarna. Mboten prayogi menawi wonten bab ingkang ginebeng salebeting penggalih tumuli Paduka penggalih piyambak menika mboten prayogi alit. Paduka badhipun gegasah dhateng perkawis menika, agengipun badhe ngembet dhateng kesarasanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila kedah dipun ngendikaaken monggo dipun petang-petang tuwin dipun gelar sarta dipun gulung. Kados pun dimangke menawi wonten bab ingkang dados ribet penggalih Paduka, tumuli dipun padosi. Caranipun supados perkawis menika kala wau tumuli wudhar. Kula Prabu wonten dawuh. Perkawis menika mboten ngembet perkawis negari. Perkawis menika mboten ngembet perkawis Kanalindranipun ingkang Rayi Ngastina. Sebab perkawis menika perkawis kula warga. Perkawis kula warga kasinggihan mekaten. Paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Kula gesang menika sampun mboten wonten ginanipun. Kula dados nalindra menika sampun muspra tanpa guna ingkang kula ajab. Pripun carane supaya Duryudana dicupet umure? Aja nganti kedawa-dawa anggenipun kula gumelar wonten ing jagat wiladalah. Mangkene piye? Teka kados mekaten wiyosing pangandika Paduka Yayi Prabu menika mengku surasing kados pundi lan wonten perkawis menapa?
Koko Prabu Paduka pirsa piyambak bilih gesang kula wonten ing alam Padang dados Nalindra Mukti ngawi Banya Krawati Mbau Dendo derajat pangkat kanalindran bondo bandung ingkang kula sandhang menika mboten wonten menapa menapanipun lan mboten wonten ingkang kula raosaken menawi sak mangke kegiatan kula sampun mboten wonten wonten kegiatanipun Duryudana menika mboten saged kejawi namung dumunung dhateng Prameswari negari Ngastina inggih menika pun Yai Ratu Banowati ila dalah samangke sampun saged kula gagapi bilih perkawis menika ngembet dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati kasinggihan mekaten sampun wonten setunggal candra menika solah selaganipun inggih menika pun Yai Ratu Banowati benek kalaladat ingkang sampun solah selaganipun Banowati menika sampun benten saben dinten pendak-pendak kula caketi tansah anebi mboten nate purun ladosi sak tataning garwa dateng guru lagi nalika kula sare sesarengan kula tansah dipun singkur pendak-pendak kula ajab pirembagan tartemtu anggenipun paring wangsulan dateng ing ngraipun Duryudana menika namung setunggal kali kecap mboten nate kathah-kathah anggenipun paring pangandikan mongko adat sabenipun mboten kados mekaten Koko Prabu solah selaganipun Yai Ratu Banowati mekaten menika kala wau tuwuh tandha pitaken salebeting manah menapa Prameswari Ngastina Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana upami mekaten Koko Prabu mugi kula aturan nedahaken wonten pundi margi ingkang pantes kinarya anyupet dhateng yuswanipun ingkang rayi kula badhe pados margining pejah kula mboten badhe kiyat gesang wonten ing alam Padang menawi kedah kapedhotan katresnan kaliyan Yai Ratu Banowati ing nyatanipun kula petang-petang jebul pinanggihipun solah selaganipun pawestri kados mekaten menika krana sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Ngastina Koko Prabu lelampahan kula menika kados pundi kula aturaken ing ajeng nadyan kula menika kebekan derajat pangkat bondo turah ning menawi mboten sinanding katresnanipun garwa persasat wastra lungsep ning sambiran sarah mungging lautan mboten wonten ginanipun mila wonten ing pasewakan menika badhe kula aturaken dinten sak mangke sampun muspra gesang kula wonten ing alam Padang sinten ingkang kersa kula titipi negari Ngastina kula badhe pados margining pejah jalaran kula sampun kuncatan katresnan Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana Koko Prabu wila dalah sabar sabar Yai kula nyuwun pangapunten sampun ngantos kesesa nemtokaken dhateng perkawis ing nyatanipun menika mboten sak nyatanipun kados ingkang sampun paduka ngendikaken nyuwun sewu Yai ingkang sepisan paduka anggenipun paring dawuh madaning pasewaken menika kula kinten mboten sak trepipun krana menapa menika perkawis kula warga menika perkawisipun paduka Yai Prabu kalawan ing garwa Yai Ratu Banowati mestinipun rinembak dhateng raka ing Mandura catur netra sampun ngantos pawarta menika kawanguran dening tiyang kathah sampun ngantos pawarta menika dipun ngertosi dening para kawula punggawa nayaka ing mekaten sedaya sami raosan bilih kula warga Ngastina Yai Prabu Duryudana kalian Yai Ratu Banowati menika mboten sae menika mboten sampun ngantos kadenangan dening tiyang kathah menika mangke badhe ngucemaken asma paduka Yai Prabu Duryudana nyatanipun kula sampun mboten kiyat ngampah perkawis menika piyambakan tumuli lajeng kula ngawontenaken pasewakan ing pigatosipun supados sedaya sami angen-enam dhateng perkawis kula syukur bagi saged paring pangandikan kados pundi anggen kula badhe ngrampungi perkawis menika nuwun sewu ing naminipun tiyang bangun Bali Wisma menika kathah ingkang dados perkawis inggih dados jalaran nyandung tuwin nyrimpeti anggenipun badhe mapanaken Bali Wisma nuwun sewu Yai tumrap kula perkawis katen menika sampun limrah tumrap kula perkawis menika sampun limrah jalaran mboten namung paduka Yai Prabu piyambak ingkang ngraosaken dhateng perkawis menika kala wau nanging ingkang raka ing Mandura ugi nate dipun singkur dening pun kadang paduka pun ingkang Mbakyu Yayi Herowati
menika ugi nate. Nanging anggen kula ngraosaken perkawis menika tumrap ing Roko ing Mandura. Menika namung pacoban tumrapipun ing Roko ing Mandura. Semantur ugi Paduka Yai Prabu. Menika namung sawijining pacoban ing mesinipun sampun ngantos dipun penggalih ing langkung lebet mbok menawi wonten pamutaipun Yai Ratu Banowati ing Paduka Yai Prabu supe satemah mboten saged mujudaken satemah tak adamel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Menapa wonten pamutaipun Yai Ratu Banowati anggenipun nyuwun dhateng Paduka Yai Prabu? Nanging go sepriki Paduka Yai Prabu dening saged mujudaken menika ugi adamel gelo penggalipun ingkang garwa. Nanging sampun ngantos Paduka tu mulai paring dawuh badhe pados margining pejah menika mboten sae. Sedaya ingkang linampan wonten sak lebeting kula warga Ngastina menika saged dipun dandosi. Saged dipun dandosi. Menawi perlu ingkang raka ing Mandura ingkang sagah nanting dhateng Yai Ratu Banowati. Pamutaipun menapa, kersanipun menapa lan karepe piye? Mangke kula ingkang badhe nanting. Tumuli kula badhe munjat rasa Paduka Yai Prabu, supados sak mangke kula warga Ngastina tumuli wangsul sae malih Yai. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Bawadaryo, wonten dawuh nggih. Kados pundi lampahanipun ingkang putra Ngastina. Kula nuwun sewu menawi bab perkawis kula warga ngaten menika ajrih ingkang abdi kepatihan badhe munjuk atur, mangke kinten kula nuwun sewu lungguh. Nggadahi pemanggih namung sak nyatanipun pemanggih menika mboten gina. Krana nuwun sewu menawi bab perkawis ingkang garwa pun Dewi Banowati radi mboten cocok tuwin radi mboten matuk kaliyan Paduka anak Prabu. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sedaya menika dipun telateni. Sedaya menika dipun telateni. Kula nuwun sewu. Menawi Paduka menika mboten kendhat angripun tansah angungrum. Saha ngetingalaken sih tresnanipun dhateng ing garwa kula kinten bab menika badhe wangsul kados wingi uni. Krana nuwun sewu. Sipatipun wanita menika menawi dipun gatosaken tumuli dipun turuti menapa ing dados pepinginanipun. Angka 3 dipun tresnani menika nuwun sewu badhe lilih penggalipun nggih. Menika kula sampun nyobi mangkaping-kaping. Lan kula sampun nyobi dhateng penggalipun wanita pinten-pinten cacahipun. Menika sipatipun sami digatekke, dituruti apa karepe lajeng dipun tresnani. Upaminipun, "Nduk, wis makmurung." Ngaten menika kula nuwun sewu, tartemtu badhe lilih penggalipun. Ngati-ati ya, Nduk, nek lunga wis bali urung. Mengko nggih, kula nuwun sewu. Iye. Kelampan ngaten menika sampun kula lampahi. Kula tansah gatosaken nanging Yai Ratu Banowati dereng kersa paring pangandikan lan boten purun munjuk atur kalian kula. Pendak-pendak kula caketi kula jejeri tansah malengos. Wonten mawon pawadhanipun, wonten mawon alasanipun anggenipun nyingkir saking ingkang putra pun Duryudana paman. Lha kok aneh. Panjenengan menika kiranganipun menapa lho? Nalindra bagus, tur tasih muda, sugih bondo, sugih bandu derajat pangkat kecekel. Kula nuwun sewu. Kok lajeng kados mekaten menika lho? Sipatipun ingkang garwa, Kakang Durna. Pripun Dewate? Panjenengan gadahi pemanggih napa? Dewi Banowati wis kagungan garwa sugih, derajat pangkat wis ana, duit ya ana, bondo ya ana. Ning kok tansah ewa kan anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu. Menapa wonten jalaranipun sanesipun menika? Oh, gandhok blegudug. Sumaruf gembol, sumarante, sumarante. Hawala, hawala. Nuwun sewu lho, Depate. Menawi saking pamitanipun ingkang bapa ing kepatihan, nuwun sewu nggih, anak Prabu Duryudana, anak Prabu Baladewa kepareng kula mujur atur. Bawa duno kula semanggaken, bawa duno kula semanggaken. Miturut pamitanipun ingkang bapa ing Sukalima, tiyang mangun Bale Wisma menika ingkang cagak ingkang kiyat. Menika nggo boten kok perkawis bondo donya, boten kok perkawis derajat pangkat, boten kok perkawis anggenipun gadahi kesugihan ingkang kliwat. Menika saged damel pemarem tumraping piyai putri menika mboten. Nuwun sewu lho. Arepa duwe dhuwit akeh, arepa duwe derajat pangkat, arepa kesugihane seprapat jagat saupamane, kula nuwun sewu, ning nek mboten saged paring. Paring napa? Nek mboten iso menehi
pemarming batin menika lho kan. Menika ingin dados jalaran. Anginipun piyai putri menika kadang kula sok menggok dalan. Nggih. Lho menika saestu. Lha nuwun sewu gagah kaya ngapa sugih kaya ngapa? Lho nek ra iso atos. Atos suarane ngoten lho. Suarane karo tangga teparo ingkang sok ngrasani karo kulawarga menika ginanipun menapa? Ha iki ta. Mergi menapa? Ujaring para pinter ingkang sampun dipun rembak sesarengan, nuwun sewu nggih. Pecahing bale wisma menika wonten pinten-pinten perkawis. Setunggal. Menika karana kula nuwun sewu salah setunggiling ingkang sami nglampahi bale wisma duka ingkang putri, duka ingkang kakung, menika mboten saged ngrumat dhateng badanipun. Upaminipun ngaten. Ingkang putri menika nuwun sewu banget-banget gone lemu glombrot. Monggo ora tau gelem macak ning omah. Lho, ning omah ming dastran wae bolong nggon geger. Wong wedok kok punuke papat. Lha nuwun sewu menika dados jalaran tiyang kakung menika tumuli tresna dateng tiyang sanes. Lha nuwun sewu lho, Ger. Ning omah ming dimasake jangan tira mongko ning jaba ana gudeg ana troncong ana sak piturute. Menika kula nuwun sewu. Menika ki dados sarana piyai kakung menika tumuli menggok margi. Semanten ugi sing lanang. Sing lanang nek ming sakepenake dhewe. Lho, tapi ora gelem dandan ning omah. Mongko ya ora tau gelem besus. Ning omah ming ngeler silah gundul randi rambut. Nggih. Sarungan tok mongko ampeke ora jamak-jamak. Menika wong wadon ya sosok kadang kala jeleh nyawang karo sing lanang. Nuwun sewu lho, kula mboten kok ngebotaken ingkang putri menapa ingkang kakung sedaya kula cariyosaken. Arep sing lanang ku iso golek dhuwit, arep sing lanang ku iso kaya ngapa? Ning nek nggone dandanane omah sakabehane dhewe menika ya mboten prayogi. Menika ya dados jalaran ingkang putri menika tumuli nglirik dhateng piyambak kakung sanes. Mengaten Bapa Durna. Nggih. Pemanggihipun Bapa Durna menika ketemu nalar. Lho, ketemu nalar saestu, saestu. Kula nuwun sewu. Ingkang ngangka kalih. Inggih menika sampun laturaken ing ajeng, salah setunggalipun menika mboten saged ngaturaken jatining pemarem. Ngaten menika. Inggih. Menika ya bisa dadi jalaran wong bali wong mangun bali wis menika tumuli mandeg wonten ing mergi. Inggih, Kakang Durna. Mongko dasare isih nom-nom. Isih mbutuhake kaya ngono. Nek jebul ora ana sing isa. Mbok sing lanang, mbok sing wedok ora iso ngladeni. Sing lanang ora iso ngladeni sing wedok ora iso ngladeni sing lanang. Lah, menika dados salono pecahing rumah tangga. Ngoten ya Kakang. Nggih. Nggih. Mula aja sok gleleng. Ngoten nggih. Kaya sampean niku kula rego sampean kok harmonis. Kek biyen ora tau ana perkara. Amarga bojo kula keleke papat. Keleke papat. Lho, daran ta? Mengajeng ngoten ta sampean? Mengajeng ece kula kaya ngoten ta? Ngerti kula-kula wangsuli men marem sampean. Men puas sampean. Mergo kula ora tau padu karo bojo kula. Masa kula padu kula omong kok kabeh rika ming ngoten. Tak mboten ajeng kelakon ta Dewa. Nggih, nggih. Terle nuwun sewu, ling ngaturi jati ning pemarem ya harmonis. Pun mboten sah dirembuk. Sampeyan ndak malah kencing kalih kula. Lah saenipun tumrap kula ngatur kemawon, Ger. Saenipun ngaten. Bawa dulu kados pundi? Mindak kedawa-dawa perkawis panjenengan samangke tumuli ingkang garwa pun Dewi Banawati tinimbalan sowan. Menawi paduka ajrih utawi mboten sekeca, nimbali Dewi Banawati ingkang garwa menika piyambakan. Mumpung wonten mriki wonten sakathahing para pinisepuh, para punggawa, para nayaka. Mbok menawi wonten ngajenganipun para sepuh menika, tumuli ingkang garwa pun Dewi Banawati saged ngaturaken menapa ta sababipun sampun setunggal candra menika Dewi Banawati mboten ngladosi paduka anak Prabu Tridana sak tatanipun tiyang mangun bale wisma. Menika cara ingkang langkung prayogi. Tartemtu Dewi Banawati badhe isin menawi wonten ngajenganipun anak Prabu Baladewa, wonten ngajenganipun Adipati Harya Sengkuni lan wonten ngajenganipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mbok menawi mangke Dewi Banawati saged waloka dhateng paduka anak Prabu Ngestina, Nger. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sapa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama
mangu nengi lerwo sing duka cipta perputi mandono raras ing om kumarenggeng pirembagan madaning datulo ya negari Ngastina nalika semanten kathah-kathah mengendhalipun penembahan Durna tinampi sanata ing Ngastina Prabu Duryudana parandring manggan dadosaken legek jroning driya nata ing Ngastina Prabu Suyudana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring manggantin wardu jarawangeca nginang udulung abang udulung nanding dasaring pertolo kasaru geger madyaning datuloyo geger madyaning kedaton lampai ngemban ingkeng bletek bletek sang ketepian sinuwun kula ingkeng sowan sampun ngantos pedhot penggalih. Ayu melayu gawe kaget ini ngopo sewo kalepatanipun ingkang abdi tadah madana sinuwun menawi kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula namung dederek namung estonipun menika wigati anggen kula munjuk atungesa paduka sang nata ini ngopo apa ingin dumadi madyaning kedaton apa ingin dumadi madyaning taman sari ora pangling kowe ingkem tansah ngladeni kawan Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Mugi antadosna ing kawuningan sejatosipun kula mboten wantun matur nanging anjagi dhateng kanalindran paduka. Sastarta asma paduka Gusti kula sanata paripaksa kula munjuk atur. Nuwun sewu sinuwun. Nalika semanten kula medal sak ngajenging kori patengganipun ingkang garwa Dewi Banowati boten kanthi kasengaja kula nglirik sak lebeting patenggan kula nuwun sewu ketingal sukunipun wonten setunggiling priya ingkang sare wonten patengganipun Dewi Banowati lanang apa wedok jaler sinuwun wulunipun kathah jaler sinuwun estu kula mboten badhe ngatur dara dawah kalenggak nata Ngastina. Anak Prabu kula aturi emut nggir sampun ngantos tumuli paduka dawah saking damper dipun meresani sanggyaning para kawula semanten kathahipun Yayi kula trimut Yayi kula trimut nggih dipun tabahaken penggalipun dipun kiyataken penggalipun mbok menawi menika abdi ingkang matur menika klentu anggenipun nyawang mangke menawi ngantos abdi menika klentu anggenipun nyawang dipun kethok jaganipun nggih mawon sampun damel kodeng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih kados pundi Paman kula nyuwun ngampil pusakanipun Paman Sengkuni. Kula badhe suduk salira. Cetha nek sesasi niki sing kula rasake kepara nyata. Bojo kula Banowati wis ngliya. Bojo kula wis ora tresna kalih kula nyatane nglebokke menungsa teng patenggan Taman Sari. Wis ora ana gunane kula urip ana ing alam padang. Yayi, lenggah kula badhe nitip priksa Yayi. Gagal,
irem irem kembang popong teratepa rayungan loma lengkong tumalong rumambat yan semukang mawar raras batu-batu obat uang kan nyedak wae kok emoh lho batu-batu gayamu kuwi lho mbuh ya nyedak kene supaya jagongan iki kepenak kula niku namung abdi e nek ngantos kula niku cedhak kali sampeyan nek ana wong preso tersebar gosip sing mboten apik lho Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama. Kowe ra wis sesasi neng kene. Nggih. Mangan yo neng kene. Turu yo neng peturonku. Neng ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye Mbok Yongko? Engko tak susul engko. Wah, gran aku iki kampa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono-nyoko dilelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat, tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebabe apa? Siji cedhak kali sampean iso ngladeni sampean minangka kula dados batur ponokawan. Angka loro abdi Taman Ngestina niku ya ape-ape. Batu-batu saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya ape-ape. Ayo kula niku selerane macem-macem. Batu-batu, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Batu-batu, kowe ngerti ora sing tak rasake. Bab nopo? Sasuwene kowe durung mapane negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mung kon nyawang taman, mung kon nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jelek mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing diparangake cedhak karo aku ming mban siji loro sing entuk palilai anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batu-batu banget rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya, Bagong, batu-batu kowe iki wonge sregep batu-bat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu nglakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ra yo madhep ngulon batu-batu sekarang aku yo ora tau nindakke. Panembah mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho. Alat tepel niku rak segitiga to. Dadi niku lek lebokke gampang.
dasar dadak dilempet-lempet. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk mati kel-tikel. Kula opel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya, obat-obatan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, ya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Pengen kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kae tolo, kae tahu, kae krecek terus dicampuri ceker. Obat-obat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo bosok sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggon olah-olah Bagong. Oke. Benjing masakin napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teloncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Batu-batu terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resik ora jamak-jamak. Blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Batu-batu basa ikaton bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab nopo? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklut su. Kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Samane ana kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong etung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo, ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi uripeng jiwa sing luhur. Tresna kuwi uripeng jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lha nuwun sewu niku mengke gek ngapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Batobat. Saiki kene njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong aja njaluk bukti apa? Wah, ampun cedhak-cedhak. Lha niku galak ya. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ngambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sin Kanundara Banawati. Iya. Samane kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Kowe wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to.
Mula kula mlebu patenggane sampean kali Prabu Dirsana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampean nek kagol niku nendangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresno. Wah, ha iki. Ha terus. Sampean serius ngendika kaya ngene niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula. Mano carmu? Kula patenane sik. Aja dipateni, batobat lagi dienggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan yo. Batobat ayo ditepe panti asuhan. Diakoke nek bapakne mudhar, mbokne mudhar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe naik dhewe, mongko nek esuk ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek sampean sampean tresno tenan karo Bagong, sampean ora ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iki ngestaken dawuh. Nah, tobat. Menawi kersanipun ngados bangaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh to, Kang Mas Bagong. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresno tenan karo aku, Diamon, diajeng. Heeh, diajeng. Akanu e gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku pli kita. Kita bel kita ora bakal kuat aku. Tobat, tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresno tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sakoke-koke menaku ya asam lambung. Kowe biyen nek ngono tresno tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula nggih badhe ndedo donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, ha saiki. Iki tekan gon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, Sirna. Sirna marga Melayu. Marga layu, marga layu. Kula ya badhe pantos margi ning Pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Lah saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sejo nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi saya nggih nunggak semi kalian tiang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah aku, mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ha iso lho. Loro kuwi aja. Baron ki meng watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae sae. Heeh nek wedok ya sapa ya? Wedok.
angel lho nek wedok nganggo bagi ciluba. Inggih, menika ugi sae. Sae kemawon. Kira-kira pengen di anak pira kowe? Menawi sae menika pra anu mitra dateng aturanipun negari Gusti menika namung kalih kabeh. Kabeh. Aku mongko pengen di anak akeh. Nderek mawon. Oh iso nang ngira anak anake umur sesasi kowe metengne ya. Batu. Batu-batu malah ya dinteni sik ngoyo. Dur kesusu-susu lho. Ah selak tuwa. Selak ora iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan, garing pangan. Batu-batu sago ora, saga. Ah ngono. Permintaan yang suami adalah apa ya? Kang kudu dileksanani wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngatem mungkin mau nyedak ya moko penjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh, iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Batobat, obat, sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Ah, delok-delok tangane. Inggih, monggo, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh, aluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang isor papringan kok. Inggih, wong bareng entuk wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Teban Wanti kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sah dipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngombahi sandanganmu e. Batu-batu bar mulane ngucek kok suwe banget. Suwe lek aku ngucek karo modar kowe. Kok sandangan kok digawe dunake modar mbayangke. Batu-batu bar senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki nang sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cange. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyen, rumiyen, rumiyen sakmenika sampun mboten, sakmenika sampun mboten. Ya ditonton ya nang anu arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Iya ya, mangkat rono. Inggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik, wah dan. Sampurna mulya. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis, pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Inggih saken dawa batobat penjelasan niku ora bagus ning ya gemeske lho. Ih gemes aku. Mangga sing tak jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Rasane jiwit sanggon-gon. Pundi? Pundi sing mobat mabrik kon napa? Wis. Ora takon sing werna-werna. Ora kurang ajar batobat men mang. Iki kowe. Aha. Batu-batu yang bengok ini kok keri lho. Iya. Kowe kita bunga banget. Inci, inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngapa pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Ada ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Oh ya karo calon bojone kok.
Bijang lepon lecap tong pundi? Kau awe sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau awe sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong nang jaba. Kunjing senangken dawuh. Lho, ngelimpeh, kurang ajar. Ih, kowe, aja ngono, ban atutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Nah, kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, panginan pundi? Monggo panginan pundi? Si aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kenduk. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngambet malah ngentut. Buat opo? Menjani kok sok meneh mbok nek mangan iki diatur. Ambune ora karo. Barang aku iki panganan bosok barang ta. Nek ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho? Kok malah tindakan ngepok-pok ingon-ingon? Ndak kurang ajar. Sareh-sareh mawon, tenang-tenang mawon, mengko bakal tekan kono. Ndang-ndang. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebe wis ora apa-apa, ya ditrani engko ndak salah ditenteni limbok cangkem men pentas sikek, mengko bareng tonton limbok cangkem kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawa. Ya mangkane Banawati, monggo, monggo. Pangeran Bagong, Pangeran Bagong. Pangeran Bagong nek piyai putu nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula deraken. Gandeng astaku, monggo kula gandeng cengeng. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku bareng. Yutomo ngambararum ngambararum sangkusumo omong ngambararum sangkusumo omong apa tenan. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina iki lura. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mung mikirke senenge ya diajeng. Nggih. Ning kudu mikirke paite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresno karo garwaning Prabu Duryudana. Pengenten iki nek nganti ketratase neng sing goleki aku Kurawa misale goleki aku terus piye? Patobat-tobat menika gumantung panjenengan kinipun tanggel jawab. Sarta menika menyang kados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kalian Banawati menika
dumugi sepinten. Umami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kalian Banowati, aja kok ditotohi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditotohke. Oke. Oke, dos pundi? Oke, menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Umami Kurawa badhe ngroyok panjenengan. Tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinom Prabu Durdana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Ha kowe meng gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Durdana tekan kene terus dangu bakok ngono hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu nggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong jegur kari tekan tengah mengkari mlotroke katrok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles, nggih. Nek ngaten dipun dadaki kulolan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngestina iki le mangan ya apa to? Terus endi? Nek Ngestina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam setunggal menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet ke mawon kelurah. Heeh, ah, ah, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok karenipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane Bigi. Nuwun sewu nama sandalipun dipun tulisi BG tak kater wis bola bali ilang tak kater tak tulisi BG minjangane mboten sah ditulisi ndak ngetarani enggak kebacut e kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandali wong kere ketoke ngoten niki ora kok niki dede selalu napa selalu swalo kok selalu niki sandal jepitnya sandal jepit muran dibuang deh pate nggih ndak ngreget-ngregeti piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange Dewi Banowati kula ingkang bapa ing saka lima nuwun mapunten penemban kula bikaken karinipun penemban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak cangganira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ong. Kendhas walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana diadyalah Sarasatiwana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negaring Ngastina Gusti Ayu. Inggih pun mban, kula ngaturaken bekti kula kunjo. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arek
Pati Haryo Sengkuni, kula ngantaraken bekti kula kunju. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Pemban. Oh menika ngaten. Mugi andados ning kawuringan bilih. Nalika wonten ing Parapatan Agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Pemban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cobriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra caturipun Pemban. Bilih nuwun sewu Pemban menika nyumurupi glibetipun piyai kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken piyai kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Pemban menika kala wau namipun sinten kok banget-banget menika mahar-mangas maning Banawati. Dipun anggap kula menika wong wadon menapa? Dipun anggap kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyan ing taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjaki dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Pemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketinggal trainingipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa? Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula terus mikir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami bayi kakang menika kecepeng dening Begawan Dana bali karo rajang-rajang karo Bambang kaya kula iris-iris kaya lombok mesti bali kula pecahi menungsa menika wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana ketahe kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna bonek pancen lanang tenan kon metu aja ndelik teng burine wong wedok wis wani tumindak ala kok dadak singitan teng burine wong wadon yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan, ora wani nanggung perkarane, ora wani tanggung jawab, nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Dek mate beribun tak kira nek wong lanang duwe derajat duwe pangkat aja bol kere nggih niki to mang sawang niki rak wujute Bagong to niku ponokawan Madukara to halo Begawan Durna iya aku sing tekan kene wonten apa sampean kok muring-muring kowe menungso ra tatanan kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngira karo gethokmu. Kenang apa kowe mapan ana ning negara Ngastina? Kenang apa mapan ana ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye dengkulmu melancar ora? Hmm? Karepe piye? Mang takon dhewe, Yayi. Wonten dawuh ka Mas. Lho rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampahanipun. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelem mapan wonten negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila tumunten Bagong kula boyong mriki semados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cunduk sampun mathuk sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omahe bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme. Lahir batin. Lah ya ora kok rasane dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok.
Nah ingat dari Banuwatu sampun sambung kalian pun Bagong sampun penembahan sampun menambing ngantos ingin ngerokok menikah preso kulo badai matur menambing buatan tersenalian Prabu Duryudana nanging kulo tersenalian Bagong loh yayi nonton dawo Kang Mas disayang inggih senang dawo kok kepengen nih kulo suwe-suwe dapure kaya wungkal nih kok diambung wong ayu terus sampean negari ajeng nopo Bagong kowe luput tumrap negara Gustina mula kowe wajib tak cekel Bagong kowe wajib tak cekel mang cekel nek iso katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati angel lho golek wong kaya ngene padake ora wis kula tak mula mati tak wujuti bodoh meneng gak diru ngopo-ngopo ya aku mati Batu-batuan, buat nopo-nopo, buat nopo-nopo, mangke menawi penjelasan sakit menang, ngopo-ngopo wes, nan, inge, hahaha, ngopo cungar-cungir pengen gue, orang butuh aku, tuh minta sih kayak orang orang bakal talakoni, kersamu biaya penambahan dono, wah orang kembali marang paman dono mu, bonto tamak kerincong sekelmu, pada pakai pakun jarak deh, teman. Aku sing kudu tanggung jawab. Mulai penjelasan terus nongalian kulo yo ditanggung jawab. Tenan ora sawet diaru Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendherekaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, ngelalu. Heeh, ngelalu. Inggih, sak kendhawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyen. Heeh. Wong wedok iku dene ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadatangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora di persilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Nggih. Ngantos-antos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang di godhok e wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Alam. Siapke sabun cair. Inggih. Sanjeni. Inggih ngesaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun malih kok geger sedaya kula kosoki. Oh. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Memikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku wis awakku lethek. Bapakmu. Mun aku ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokoknya mengki kula radosi. Dahar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gara nek ngerti iso pecah ndas iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos santos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos ngantos santos iki Lurah. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Waduh. Kudune iki krembi-krembi apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Pilar Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki ora bago. Heeh. Katon sobat kok nglimpe lho sengitan. Ayo tandangno kerjane Bagong Maran.
bapak keperanggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong kebapaknya mungging ngaloko ong wiladalah setan rata tanah jebul bener ngendikaning bapa menemban Durna lan paman Pati Sengkuni sing manjing dadi Duratmoko ning taman mumung gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa to kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang orang-orang metu kowe. Kartomarmo dudu panjen rupaku padha karo Kartomarmo nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parang Trites to kowe. Kae Jatayu. Oh, njone lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngopo? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep memparangi karepe Bagong rawe rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok ming aku dadi apa ya gimana karo omong apa ya? Aja kok ming kowe sing maju ning Prabu Duryudana. Garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati totoi pecahi dada wuta ing Marus. Lho wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak buntu tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Majwa legane kantiku Kartomarmo Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene margane patimu. Cobanan legane atiku parah kowe. Kayamu sepiro modar tenan aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu plethak nang sirah lagi tiba jambak rambutku di ajar sampai naik dewe apa dianggap aku mengtekan semene kadek dayaku kowe ngerti kekuatannya Bagong ya oke okay. Aku naik orang malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki ya kowe ngejak mungsu sapa sing belani aku pirang-pirang Surtayu Bagong gembilo sirai geleleng pacai jebul sing dumbani sencaki barang jagat dewa baduru ayo satyon garbo kuwa garbo Raden Setyaki ya singo rojo singo wah iki diapure Bagong dasar bolo nyoto Surtayu ojo kendak singo karo Bagong konangan Setyaki kelakon tinju
wisata dina iki. Omongane teng plethok iki Bagong iki dudu Setyaki dasar polilak pecah ndasmu jajalan. Mati we. Sakiamu. Cekol cencaki jadi gacut kocok, gacut kocok jadi ontol, jontol jadi ontol sino. Rasa kokian cangem. Iki satrio yang waduh lali aku. Jontol sino iki satrio ngendi ya? Satrio yang Pajajaran. Ngawul cangkem. Raden nonton sino, Durma Gati. Orang mundur, nekuk penjalan, golek dalan yang kalah putung. Konang ala udah diopo mutar sisa lagi mati ya. Iya, Cid. Wah, orang karu-karuan, man. Sesesesambian orang roh. Bagong ngampuwe rara-rara jamak-jamak. Seseseko Sentyaki, dedadadadi gaduh kocok. Seseseko garuh kocok, dedadadadi. Antorjo, seseseko Antorjo, dedadadadadi. Dedadadadi Antosena. Bareng kulo maju. Seko Antosena, dadi wong wang lemu, man. Weh apa? Oh, kalau maju cek, langsung digua surai kalau brus
but ngono standak. Tangan kula cek banting but kuku kula buser terus ndae mlotrae kotang. Jejejejejejel ke cangkem kula, Man. Mandlup wonten. Mau-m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 au
terus wes nyun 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 nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun nyun nyun. Wah. Warek, perang warek iki lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih, anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye, Kakang? Oh, Bagong lan Cunda manek jeblok ketemu kan. Tawuruh pemandangan nih kita. Setan nok Bagong. Lah kok ngeleng-eleng masa laluku. Jembian ya ora jembar kaya ngono kok. Mati. Bolo Dewa Narpati duwe nares, duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon. Marang Dyapanon sinawi. Wah, panus maning jajaran. Kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku kulo surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebut takian to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa nang ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Eh, Bagong. Kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani Baliya marang bebener. Yen ora kena kandhani lak longgo Kiai Nenggala ora jeblok weteng moncong tentang basa. Jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Ngaraja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kiai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Sak entuke sapa sing duwe gaman tak silih tanggonan ning Kiai Nenggala. Ayo. Amos Romrata, Jamrata Imbang, yang bodo-bodo. Iki Nata Mandura Prabu boleh doa iki. Loh iki. Wah, menung surat tataran iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Hei, dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Hei. Aja omong trojo kowe.
Iki pulo tiwo go graji. Eh saen tu emana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggolo. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wae mati terus mati terus. Jaya Merata. Bola Dewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan aku. Kae ngatasi Kyai Nenggolo ki pamane ing satru sekti. Nenggolo ki tamaki gunung jugruk segora satru kok kalah karo Graji diapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk poreng ku. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa dihukum kowe Bagong balas. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebajo tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejam lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Tarubanawati. Terus pundi? Yai Tarubanawati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banawati, kula wonten paring adawa. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Ojo waspada. Sawangan to, sapa to sedaya pun kakang? Kok Prabu Baladewa, kok Prabu Baladewa iki nek suarane alus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Mata-mata, Mat. Benar kok preso Jamal Marjam, Jamal Mirdad. Nah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung pono kawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati, aku Bagong. Batobat, Mas. Ora pinter temen lo bojoku, ora pinter temen. Dangdung. Ah, ngono. Iya iki kok kula sampun saged unggul masa para pandan Kurawa. Heeh. Iya aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong iki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Inggih. Nono samuning kula kok rasaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat to, Pak. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kok ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Sumene sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku ladherana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngesaken jamu. Ning ada ndok cecak. Kenami cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh, inggih, ngesaken dawuh sing gedhe menan.
ngingestaken dawuh karo Ndok Kebo. Mboten gadah. Ha ya aku ya ora doyan. Yo yo tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestaken kowe kebakaram aku. Inggih. Mengko bar kowe terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to gadah. Mengke kula gorengaken. Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken kilo ra ayo. Ngaso ngaso. Thank you.
Sewu koko Prabu dereng sawetawis dang rawuh paduka kepareng ora yipa ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi sampun lampahi karya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk sang paduka Yayi Prabu kula pundi Cundaka panglingga murdha. Mugi kasekecak nuanggen jengan dikolenggah Koko Prabu kawula nonton sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing raka ing Durawati Kresna kakangku warku dara piye Raharjo utawa aku ngaturke bekti ku kunjuk Kresna kakangku Dimas tak tampa pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa pangestunipun kakang Tampanana kula pun dienggo jimat Koko Prabu bekti kula Koko Prabu bekti kula kunjuk iya kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana Yayi kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan menika kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan Koko Prabu Koko Prabu estunipun wale-wale menapa anggen kula ngatur rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes namung badhe kula suwuni
Sumados paduka kepareng wanyoro widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi. Ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah. Krono nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Daripun kados pun dipaduka Kyai Prabu paring dawuh ing mekaten, Koko Prabu mboten kanthi kanyono-nyono nalika dinten ing kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumenan bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng. Koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Noyonto kanggenipun gadah damel nalika semanten mala kramaken salah satu giling atmajanipun inggih menika pono kawanoro gareng Petruk Sumawana Bagong nanging dereng pono anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramaken dumadakan sampun jugar anggen kula nglampahi nendra. Koko Prabu sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu? Kresna sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumitir ong kang kumitir aneng asto aneng asto ong dereng ngantos pari bersama Mbah Wacana pasar ingin meledek-ledek saya ingin tebian ini noto manduro Prabu Baladewa ingin sowan wonten garing Ngamarta karya kaget kang samyong bulan Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ing rayeng Ngamarta krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Gule kakangku ning apa? Koko Prabu mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Mugi andhatosna ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura, nanging kula sowan saking negari Ngastina. Lan menapa ingkang badhe sampun kelampan wonten negari Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu? Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Yayi? Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis sanggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal mboten saged atut runtut kalawanipun Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purun anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sowanipun nemban munjo atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejut manahipun mugi dados ing kawilingan ingkang wantun telanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sare kejawen namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kusumipun para Pandhawa Yayi. Saning Bathara Wayatra jagat Koko Prabu menapa sampun teliti tuwin sampun pono anggen paduka Mas Paosaken? Lah kok namung Bagong kemawon kok wonten ngewat dhateng Nyai Ratu Banowati menika ora menawi miturut ingkang rayi Ndorowati menika mboten pinanggih ngakal mboten ketemu nalar gose to sing weruh ki aku kaya aja maido aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujute Bagong malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para sadha Kurawa pun kakang wae nadan liga Kyai Nenggala wae diwirang ora karo Bagong apa tumon ing ngatasipun kakang dikembari wujud Baladewa nanging Janaka menika kala wau tlonjongipun mbok menawi anggenipun lumajar kan wulung namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel
Nah, wonten menapa-menapa ing temanduk dateng pun Bagong. Mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh. Wujude Bagong Kresna kakangku. Perkudara piye? Ora sadadak nanjeki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya Watawatana ndak nekat tumindake. Dimas.